ngono mergo kawula kuwi sing caket kelawan kowe. Ning ing mburi kan akeh. Kawula sing padha kesakat sing padha susah hati mergo kekurangane sambarang kebutuhane. Asrawala. Piye Gusti Dayu? Mula saiki aku pengen omong karo Kang Pungkasan. Perkara apa Gusti Dayu? Mesti wae kowe mbutuhake baline bayi. Mesti awet bocah kuwi urung duwe dosa apa-apa. Mula aku njaluk tulung balekno marang aku. Aku ora kabotan mbalake bayi nanging ana ijole. Banjur ijole apa Gusti Dayu? Gandeng kowe sawijining pangeran putra Sri Aji Jaya Boyo Mawarang Kediri sing ndak butuhake kitab